wong nyolo kodhok nyengitno dhuwit no kaos kaki konangan wong wedok. Aduh, ayo prasaku jemping sik konangan. Jujur temen sabarna are mula jantuani dolor sifat angkara supaya dadi wong sing kita kudu sing eling lan waspada aja gampang kena sebab penggoda ngono iku werna-werna mula nek gak kuat iku dalane sang ojo sampe tumindak Allah sing isine nyusahno wong ojo cewek wong nek dicewek-cewek karo lara ngailingono manungsa iku perasaane apa mula nek wis dadi wong sing beriman lakoni salah titik rumangsa api iku besok dolor gak sampe kliwatan wong urip ngono minangka pancen ndok kebiaren donya sapa sing gak seneng sembarang ono tapi nek nuruti setan lali dalan sing utama bakal getun buri iku tanpa guna luwe-luwe dolor nek duweni sifat tega ukara tega iku warna-warna nek awake dhewe sing nyangga gak apa-apa sing ngesakno nek sampe ngeneki
anak putu kita ujare wong tua dolor ngeneki kekancan mula sing apik kudu mapan jangan sebab sembarang gak langgeng dikuatirno ana persoalan mula akhire menjono seduluran enak dulur siji gak kaya dulur loro enak dulur loro gak kaya dulur telu enak dulur telu gak kaya dulur papat tapi enak dulur papat gak kaya dulur sajagat waduh akeh apa-apa ngomongi pancen tresno cari sing penting brengose kaya Gatut Kaca toleh sing asih atine suci gak tau nyombi cuki sebab sing durung ngerti karek cewek yo gak pani nek pancen gak dikarai iku sing digoleki tapi yo pinter nyanyi arek wedok cintae tambah setengah matri kreasi nang pasir putih sumpah janji nek kasih to ngurmati sembarang yo gak mesti diawe arek gowo mersi wedoke terus lali arek lanang ditinggal sendiri arek lanang mulie nunut prauto momot sapi wis gak mikiri pedet anake sapi gak kaget anake pedet kula sing ati-ati turun penyakit mati kula sing teliti aja ketimbang kaya putri masih mangkak pokok gelem riditno sepeda mini namung semanten kitungan kula sing boten gorong narasa setelan putih, kelambi putih, celana putih, sepatu putih, rambutnya ireng, cuma tengah anak putih kayak blekok, kuarepku gak anak semir, tak kapur, wah tutup masih adem, halus delokane, bareng melaku aspalan panas rontok, boleh, kayak sepatu panuun, walah, ngini lek peduk, wong Karangrejo Gang 4 nomor 6. Seiling nyemak wis lali suwe gak kepethuk aku. Oh iya blontang iki. Waduh nggo pecut. Ayo liwat endi kan saiki? Ayo liwat endi? Durung metu wis kon rajane.
Kok iki soal aku nggo pecut gak nggo pecut iki lak urusanku. Gak perkara iku wis 2 wulan mono gak petuk aku ayo. Katiluan ndi saiki? Kapiliwat ya tak petuki ndok kene kene. Kene mosok karo. Nggo pecut e lapo? Gak gepuki anakmu. Lho aku iki lak ele-ele tau dadi blantik sapi ta. Lah pecut kok digawa ngiring wedhus iku. Waduh cek akeh wedhus bener. Wedhus e endi? Lho wedhus kipas iku cek akeh. Kok nipen-nipenen ta ya. Wong jaga toko cek jarine wedhus. Kok iki ngawur ta. Wis gak metuk-metuk pisan kon takokno pertanyaan sing gancang. Rasaku mau wedhus peno. Rencanane ngono. Rencanane ngingu wedhus. Ngingu wedhus. Gak ngono obyeke apa saiki kok areng kepedhus? Lho aku saiki objek gak tau ono omah. Oh ditagi wong ae. Kon tak tutu. Nek ndelok awak dhewe sora kon tak kandhani. Pokoke gak ngersula, Pak. Sembarang lek ngersula iku boleh dadi lan nemene. Lho, tapi aku daya upaya sampai di mana? Ngene. Wong urip iku nek gak daya upaya mati pangane. Iya, mosok setahun kas gak iso minggat kira-kira. Rencanaku kapan nang Diego lho. Kon iki eling buangan wong asing ae. Artinya setahun kas lek kita berusaha kan iso nutup. Iya, pancen ya kudu ngono. Wong urip iku nek gak daya upaya, lho ketinggalan. Dalan sing kari lho mesti iso nutupno. Lho mesti tak tutup. Ambek apa? Hah? Tutup ambek apa? Ambek laraan. Kon sangano kota Madia ta ya. Lah aku iki daya upaya kekarepanku ya apa supaya iso lancar ngono lho. Lah saiki nyambut kene iso lancar ya banyu kok dilekno sing buanter. Ya. Lan wis banter. Lah terus wedi ku diimpet ngono. Lah diunggahno kan iso lancar kan nyambut gawe iku. Oh iya, lah nek waktu bayaran. Lho ya njaluk kali kono. Lah padha brengi Pak Mujair. Wah, kon niku wis padane apa tok ae. Ya dolen golekno lebon, Cak. Kayak ono pengaran sing apik, ngono lho. Jare peno tau nyewano jaran barang. Iya, pancen. Nek tretes? Iya, sik burine nang tretes barang. Jaran peno dhewe ta? Gak jarane tanggaku. Jane ngono ya mlintu nek jaran iki. Jaran lebon. Jaran lebon. Sedina setorane piro? Gak tamtu, kadang-kadang nek ono wong luar negeri. Iya. Iya lah. Wong turis. Iya. Iku kadang-kadang pemasukan iso 3.000. Sedina 3.000. Iya. Terus disetorno nang sing duwe jaran piro? Ya kadang-kadang ya tak cicil kaya Abang Panci lho. Ya disetorno kabeh. Ayo sing temen, Cak. Ya tak setorno. Piro setorane ku sing temen dadi kanggo peno. Terus pakane melok peno. Hah? Pakane jaran melok peno. Pakane jaran. Iya. Ika melok tanggaku. Ya melok aku. Lah sapa sing jamin? Mangane melok peno. Terus ikune ya apa? Apane? Ikune apane? Uang makan peno iku lho oleh teko sing duwe jaran iku oleh uang makan peno iku. Iya, saiki upamane lebone 3.000, Pak. Aku ngapik 10%. Oh. Dadi aku oleh 300. 300. Tapi lah enak ta, lah sehat yo nyewakno jaran. Iya, tapi ndelok nek ana sing nyewa. Wong iki wong turis jarang mrene. Lho, sing lemes ae, Pak. Sembarang kok lemes ra nyambut gawe lancar ta. Iya, pancene. Ono londo teko wis langsung ngepapak. Lho, sik buri iki kon tak kandhani. Apa? Nek londo tuwa sik kena diatur. Oh, soalnya gawani banter. Gawani banter dituntun. Kate londo tuwa nggawa sinyo, sapa sing rek iku rek? Apa nggawa sinyo? Londo tuwa nggawa sinyo. Iya. Londone takon numpak, sinyone numpak aku. Lah sing ya apa iki? Lah sing gak ero lah sakno aku belone lah. Ya apa lah gak karo mana. Wah, ya enggak. Ya sewakno jaran maneh nang kanca peno. Iya. Tapi milo sing tua-tua ae peno cek gak ngetutno cek gak nem-nemen. Lek sing nom wasara peno. Lah iya, kadang-kadang nek ditumpaki sinyone. Aku iki ngetut mburi. Oh, ngono lho. Tapi lak genah ta? Lho genah lah nek jarane mlayu. Apane aku gak nungkep. Kene wong ngetut mburi kok lho. Lho, amre peno gak soro-soro aja ditutno jarno wis sak parane jarno. Lah nek ilang tanggung jawab ya. Wong itu delok 3.000. Ngilangno jaran situ. Kon niku ya apa sih kon niku? Sing tak maksudno iso terus jalan. Lah saiki carane njaga kesehatan nek ketemu jaran aja ono mburine iku salah-salah ya. Heeh. Iku nang awak tambah iso dadi penyakit. Ono ngarepe, dadi ngarep mlayu dhisik jarane cek nututi ngono lho. Kon seneng nek aku dicai jaran. Aku iki wis tau disuntik jaran. Kon gak ero sih.
Gegerke ndelok lho. Kok prasaku stempel. Stempel wong tapel kuda kok. Stempel ngawur ae kon iki. Ya golek objek liyane ja. Apa ngono lho? Apa nang Telaga Sarangan kono? Kono iki yo akeh turis-turis sing rono iku. Iya, turis-turis pancen yo gelek rono. Lah saiki lek diagak jaran apa? Jaran biasa iku pemasukanane kurang. Iya. Yo golek jaran liyane sing menarik ngono lho, sing gawe kejutan, jaran Kimar ditekakno. Heeh, terus jaran iku lho sing gedhe. Sing gedhe jaran Teji. Iya, jaran Teji. Iki ngelompono jaran lak malih dadi kebon binatang aku. Lho carane supaya laris. Iya, tapi nek gak ono sing nyewa kabeh apa? Saya coba. Wis ngene iki mangane gak sepiro, sewane gak sepiro wis ganti Lah, iya. jaran kepang ae. Hah? Jaran kepang wis akeh enake, gak ono pengeluaran ya. Jaran kepang. Lah sing numpak iso apa? Masa ono turis numpak jaran kepang? Kok niku ya apa? Paling-paling digawe roso anakku dhewe. Lah ya iku ae lek panjene peno gawe dhewe ya liwat Iya. ganggang terus iki muka iki dicet. Dadi kan Oh. golek penarik dicet. Foto ciut. Heeh. Paribasane terus gambar diambakno. Ah. Irung cilik digedhekno ya. Ah. Iku engko iso laris peno. Terus aku dhewe sing mlaku. Iya. Terus kepethuk bojoku. Kok niku seneng. Kepethuk bojoku terus bojoku pangling. Gale turu omah turu njaba aku. Kok ni seneng ae kono. Kok niku kekaisaran apa niat megatno aku? Ayo kanca lek urun-urun rembug baik diterima. Wis lek ngono biar gambare mari. Lah nek gambar iku ono. Ono embung ono pinggir embung gedhe. Heeh. Golek triplek. Golek sumba aja cet. Lah apa? Lek cet engko larang sumba dhisik. Iya. Nek gerimis kan gak sepiro. Gak luntur ngono ae ya. Tambah entek akeh lho. Didasari iki pertama ya cet, Meni lah dhisik. dipelabir meni. Dimeni dhisik. Mari dimeni. Gambar wis gambar apa senengane wong kota kono rungokno dhisik cok omah rungokno. Wah, Ah. cok omah di rungokno. Cok Iya, omah di rungokno kan. iya, coba. Iya, iya. Oleh sak kutha lak wis engko iso roh kesenengane wong kutha kono. Ya apa maneh oleh sak wong sak provinsi ya. Tapi wong pesen iku macam-macam. Iya. Ya lanskap. Oh lanskap. Iya gunung-gunungan. Heeh, gunung-gunungan. Ngene, iya. Kono iso gambar gunung. Iso. Gunung ku ya apa warnane gunung? Modele koyo cacing ngono. Gunung ki lak wungkul ta. Iya, gunung cuma warnanya iku biru apa ijo ngono lho. Lah nek biru pandangan niku rada ado. Ado. Lek ijo, Nek ijo ide. lek abang nemen iku. Nek abang iku Iya. gunung mari kobong. Ndi ana gunung abang? Lho, ana gunung abang. Lah sisane gunung ireng palang abang palang kuning iki. Iku lak gunung abang iku. Ya tapi gak tek palang-palangan. Kon niku yo gunung abang iku gunung sing disentrong matahari. Esuk. Wong kon iki gak tau melajari ilmu jiwa iku. Lho, wong gambar kok ilmu jiwa ya? Lho iya lah nek diawur lah gak dadi gambar. Oh ya percaya lek peno ilmu jiwane duwe tau duwe penyakit jiwa bener. Ya wingi lak opname aku. Kon niku ya apa? Sing penting saiki Iya, objek apa sing gak nyalai karo kanca gak usah gegeran. Heeh. Anak peno lak wis gedhe ya. Wis. Iku ya apa? Apa? Kekno aku mari. Hah? Kekno aku. Lah kok niku lak anak ta ya? Ndak ngono wis tak rabino hari. Wis gampang peno engko tak gekno omah. Sing ndi? Ya anak peno tini. Wong kabeh lanang kok. Kok niku ngarepno tini wis kuat ta? Kok niku wis duwe umur luwe ta? Lho lek Arek iku ya apa? 30 lah deke 20 lah wis cukupan ta. Iya, 50 kabeh. Perkara nyambut gawe engko. Umurmu lak 30 ta? Terus Lah umure tini 20. 20 lak 50. 50. Nek diitung cocok ya. 50 cuma seminggu sampai 3 bulan meneh. Iya lah wong macet. Dadi apa ta? Nek gak macet gak apa-apa. Makanya aku lak gilap-gilap ae ta. Kak, pokoknya aku gak apa, Cak. Sing Kon kok penting mikir tini. lek nek dadi murid Ini. aku lah. Alah, sampean kene anak nduk kene, Pak. Enake aku dicelatu wong. Lho perkara apa? Wedhus sing sampean terno aku balik maneh. Sampean iku duwe ilmu apa sih? Ilmu gendam lah. Ilmu apa? Lah wedhus ditero kok balik mana? Lah ya lek sampean dol ta. Mm-mm. Lah kok iso balik maneh? Sampean dodol wedhus piro? Wedhus pancet situk didol mumet ae, Pak. Lah iya wong wedhuse apa omah lho, iya ta. Ya eman, tapi sakno iki lak bendarane ya. Hah? Tapi ya aku yang celatu wong, Pak. Iya. Tapi cek pinter kok. Lah kon gak jawab.
Wedhuse balik mrene. Waran kangen ambek papine muna-muna. Sakjane bapakne wedhus aku iki. Lah terus kon guneman apa? Iku pinter masih didol balik. Gak sampe masih wonge teko rono gak ketengerong. Wedhus putih marun tutuk omah dicat ireng. Didol maneh. Marun balik dicat maneh coklat. Iya tapi jare wonge malah malih. Iya tapi biaya akeh. Buat cetilak kace dikei bensin lah. Untunge tanggoe gatek gawa korek. Kok wis mari tak kei bensin terus dikorek, mari dadi wedhus matengan malian. Ya kok di. Iya. Ngene lho, Cak. Ya apa? Ono iku Pak, didol wedhus saiki. Iya aku wis saiki elek apik wis apa jare awakmu. Nek wedhus iku wis didol gak usah, Pak. Wis balekno, cuk dingonokno lek iku nyale karo wong liya ta. Ya balekno ini. Lho, aku yang dikongkon. Lah aku masuk iso wedhus sakmono gedene. Amre entek perkarane. Ya apa? Wedhus iku blenek kan. Sampeyan muluki ngono malah. Lah mesti sanjak ringkes lak ngono kan. Ya gak apa-apa wedhus sing ngune ya mari ngono lek gawe pitung dinane bapakmu kapan-kapan ngono ya kan. Lho kak. Sing ndi? Bapakku sapa? Bapakmu sing Koni ngalapati gua. Koni jae kabeh dadi Oh, makmu lah. Mbak. Mbak, pitung dinane mbah barang. Tapi barang mesti dol ya tolo ya apa? Gak apa-apa pisan ae gak apa-apa. Wong tolong gak selamatan kono lak rela ta iya. Ya gak Pak, ya njaba tok rela iku. Jerone ya mrang-muring. Yo lek kate omong-omong mbek kanca jek mangan gadung tah ta. Apa? Demi gadung tah iku pelo. Mosok sih. Ngawur Iya ngono. doyan ya tolo. Yo cocok oleh. Yo. Masa gak digoreng dipetok entek. Sangat wedhus kacangan. Ya gak mikir ngono. Eling menawa nduk Tuban pian. Iya iya. Udan-udan. Lho mangan apa? Mangan apa? Ana kulite kendang gak kanggo iku lak garing ah. Ditunu. Wah, ditunu dipangan gurih marang diombeni banyu entah. Heeh. Oleh rong jam metu untung. Mekar Pak iku Pak. Iya, gayang selangsel. Iki tepat to ae. Sekolah wis apa Dik saiki? Wis tutuk Takoni cacakmu iki. Aku. Lho aku wis gak sekolah ya tolo Gak tapi sekolah, ya. tak Kan jalukno aku lere. usaha. Sampai sekolah jaluk lere. Kok sekolah njaluk lerenya apa sih? Kon lak sik durung oleh jenazah ta? Lho, Sekolah. ijazah. Ya nutukno, tapi Nutukno. ya hukume apa bapak ya wis gak kuat ngandani. Ya apa? Jane lek arek sik kuat usahakno nutukno tapi lek banane gak anu ya gak semeksa. Aku berusaha golek penggawean ya tolo. Lah ya apa sekolah lulus saya gak iso nyambut gawe. Coba pikir. Ya Ijazah saya akeh iki. piro? Piro sih Piro? Pak? Kon lak tau mbrodil to. Apa? Bordil ta? Ah, sekolah bordil. Ah. Menawari Sekolah model. bordil. Model. Untuk model. Ngetik iso ngetik. Iso. Ngetik. Ngetek iso. Ngetek ambek merem iso. Oh, saking apale ya. Di 10 iki arek iki. Panjen iya. Arek lek dibandani donya ku entek, Cak. Lho, Tapi lek temenan. dibandani pengetahuan sampai besok gak ono enteke. Lah mula iku. Dadi lek wis arek dipinterno besok lek gedhe iso bales karo wong tuwa lho. Balas apa? Dendam. Wes budi Ya, kok wis anggapan bapak iki koyo mungsuh lah wis. Gak Balas dendam. Saiki lek panjene gak nyambut gawe yo usaha penggawean Dik nang pabrik-pabrik kacang ta. Heeh. Kaya bapakmu ngene iki lho, pernah lek wis nyambut gawe ya? Nyambut gawe apa? Lho jare wis dinis bengi. Dinis bengi apa wong nyuluh kodhok. Golek kodhok, gayang selangsel rene. Ya apa? Iso lho Pak, aku di storno Pak nang Lho, rumah kan iso. barang, Pak. Saiki larang ya Pak. Sampe Iya. gelem seter nang Jepang dhewe larang, Cak. Mosok sih. Gua nggo 10. Nuk kene Numpak murah. Hah? Numpak pesawat nggo 10. Heeh. Lah numpake pesate yang nggo kodhok iki. Iya. Kodhok iki ya kena sih. Lho kene. Ya kena bayar pisan. Pokok dibungkus rapet ya gak apa-apa ya. Iku nggo kodhok sak kampung ta ya apa nang Jepang iki. Lho gak ngono lek gelem kirim rono dhewe, umpama sampe produksi peno iku Iya. gede lah iso kirim luar negeri. Tapi gale mati Pak, bawane kudu urip. Oh. Gak gelem nek mati lho kono. Lah terus lak sanggup banyu barang. Kon niku ya apa? Aku mrene nggawa ember ta, barek kodhok iku. Iya. Lho gak kan ono tempate saiki Pak. Aku ya kape nang Jepang panjene. Ya Oh, nggawa Ciron. kodhok gak akeh. Perlu ya gawe penukaran sandal plastik iki lho. Kayak Penukaran sandal plastik iki ya. Aduh Pak. Ya mesisan bareng gak oleh dhuwit ngono lho. Kok peno nyambut gawe atuh-atuh. Kayak emang guyon ya, lek peno gelem golek kodhok setara nang kene-kene ya ono. Iya, Lah iya. anak peno kok nyambut gawe sebab lek wong loro nyambut gawe lah enteng ta. Iya, Bojo iya. peno ana omah ta. ya dodol-dodolan. Oh, dodol apa ya? Wingi dodol kathokku. Biyen tau meracang, ya apa sih meracang saiki ya berat ae.
Lah meracang menurut kok jupoki ae. Wong iki dhewe yo Kang ngono. rewangi to, mrewang, Pak. Lah kon wong tak wara. Nek Rokokan iku diatur, menjaga kesehatan namanya wis tuwa. lho maksudnya Iya. Apa cerpat-cerput ae. Rasakno wingi gak sambekan. pancen aku ya doloro sesek kan. Mulane kesehatan dijogo. Nah. Esuk-esuk mlayu ngono lho. Dadi Iya. mari kuat 1 kilo, 2 kilo, 10 kilo. Lah fisikku koyo ngene ya apa carane? Melayu rada gak kuat to. Lho, ya enggak didik mlaku dhisik. Jam piro Mlaku kira-kira? digetak, paket mlayu maneh. Kait maneh getak, woi maneh ya. Tambah banter ya. Dadi gak melayu-melayu ngenteni digetahi ya. Iku gak kesehatan iku. Iya nek gak duwe lara step ngeblak mati ya. Ya enggak mlaku ae biasa kamu. Mlaku Jalan iya. cepat, Pak. Lho terus nek panjenengan anak peno kaya mbiga tak jake wis. Iki Kok ono jak? borongan graji. Ya apa sih aku jak raji? Lah parek wedok kan wuri ngraji. Iki lho nyateti kayu-kayu sing wis di Oh. piro sing teko piro ngono lho. Iki panjenengan duwe luluk kok lak duwe ijazah pembukuan. Hah? Ijazah pembukuan. Ijazah apa pembukuan, Pak? Oh, aku sing duwe. Lah iya, pembukuan. Lek bapakmu ro aku. Pembukaane ro bapakmu. Apa? Saulan nang wirai. Nah. Saulan Simpen nang- pinjem iki lho. Iya. simpan pinjam ta. Tapi akeh pinjem timbang simpen nih. Iya. Kadek saiki saran kula panjenengan kon Nah. nyambut gawe, Iya, nyambut apa? Ini gawe lho, ya. sama usahno nang ngene konveksian lho. aku Konveksi. iso. Gampang. Dondom-dondom iki lah. Ah. Ya sebagian kelompok-kelompok gombal barang kok iso ya nek komjen. Iya kok digawe lamun. Kon niku, kon Ya niku. udan angin, Pak. Kon niku lak mateni wong dodol obat lambuk kon niku. Lah apa ngumpulno gombal iki, ha? Kain-kain iki lho, lek iso Iya. jahit barang lek enak ta. Iya. Nek jati iso potongan apa ae iso. Iso. Kon lak iso gawe jaket. Hah? Gawe jaket. Delok jakete, Pak. Oh, nek jaket aku garapanku. Iso nggih jaket iso. Gawe tok gak apa-apa. Jahit ta. Hah? Jahit. Gawe. Gawe. Gawe lho jaket sampean digawe. Gawe tok. Oh kari gawe. Iya. Oh iya kadang-kadang ana wong adus jaket mau digawe bapakmu. Iya gelek kepatak ya Mas. Iya, Tapi gak tahu Cak, meskipun keadaan kayak ngono tetep nyambut gawe berusaha. Loh, Ya, iya, apa, untuk banting- mengatasi. banting tulang. Heeh. Ya mers keringet ya. Wingi tak. Ya iya, balak-balak bantang-banting ya. Lah timbangane banting tulang, wong wingi aku duwe unci tak banting dhewe. Dik lek anu kapan kamu tak dolan rono ya? Iya. Tak dolan rono lek anu. Iya. Lek ana lebon penggawean ku tak kabari. Men ya usahno ya. Iya apa? Ya liwat bangkai. Bangka ya apa ya? Liwat Mencul bapak. bangka. Liwat bapak. Iya, liwat bapak ya. Aja enak mencul bapak lho, Pak. Heeh. Aja enak kok, heeh. Apa nih? Sampeyan mencul bapak aja enak. Iya, kok niku bapak ya secara mendalam ta, hanya anu tok ae. Gak. Lek Ayo, panjenengan Mas, peno nganggep nang aku Iseng-iseng ku tok. mantep ya tak lebokno jero ati. Pak. Testing lho ya. Kita berusaha. Ya kabeh ki ya melalui testing. Peno gak usah nyambut gawe lek dadi mertua aku. Lah iya Tak kok. kon turu mengkurep intine. Ya nek iso tendeno watu, iya. Turu menggurut tendeno watu. Alah gak sampai setengah jam lunas. Kok niku padane opo ae? Iya sing ngero bapak turu mengkurep kok dalah kaya kuro. Gak tak enakno, Pak. Hmm. Tak enak gak tak nyambut gawe. Heeh. Apa mulai saiki aku basa karo peno? Iku terserah. Lho. Lah nek upamane dadi temen lak mesti basa. Kok mesti Tapi basa? anu tiru keluarga besar. Bahasa Iya. Indonesia. Cuma sing tak jaluk pun aja sampe ngrutuno basa tuwa, masih pun tak basani lho ya. Heeh. Gak oleh kok niku kudu pegatan. Iku ngrutuno taala. Oh iya. Pak oleh sing Iya. mosok wong tuwa megatno, Pak ya. Wong nek suka ngucap nang ngono rezeki iki lho Ya, kurang. kurang. Lah lek mantu sering-sering, "Ayo Pak, minggat oleh rewel." Ngono iku oleh gak apa-apa. Gak apa-apa dadi tradisi. Gak apa-apa. Wis umum. Ana mertua dicotok umum iki. Ya, umur pernah iki piro ya? Piro? Cuma 26. Ya lek ngomong mripate kok merem-merem kaya ula. Gak tau kelebon coro. Kok niku Anu ngamak nang ngopo. rada gak terang ta? Ganti, Pak. Tempat ganti, Pak. Wis dene kudu kedok. Rada gak terang ya? Rada gak terang. Ngono sik Iya. nanggung SIM ae. Kok niku? Lho bapak iku hubungane luas sak Lho, gak percaya. Ono sembarang ilang ditanggung sembarang ditanggung. Sembarang ilang tak urusanku. Elek apa nulung wong. Tapi mesti gol ya. Nek metu. aja ngono Pak, gedheki ati. Wis ta iku kabeh lah urusanku. Bapak iki
Bapak lak supel ambek penjabat-penjabat iki. Tapi kan eleke, pokoke wong kan apik ya. Iya. Dadi wong nyen nyuwun iku kudu sing ramah tamah. Lah ana istilah wong nandur apik, Nah, kudu cukul apik. dene metu elek bejane arek. Lho gak Kurang pese kok, Pak. Kan ndur apik mesti cukul apik. Iya. Dadi wong nyuwun iku kudu sing lemes, umpama Heeh. Pak menika si menika dos pundi lho. Lah lek terus kasar lah terus ya apa yang jali tulung. Iya, pemane nama wong sugih Pak kula lho. Ngono lah. Lemes kan akeh. Iya. Panganane gak sampe kurangan sandang pangan ya. Iya. Pernah wis tau nang Pak Lurah Syukur. Wis gelek kono dhewe sepi. Iya padha ae. Padha nelongso deh lho. Ya Dek golek Iya. mulai mampir nang omah ya. Iya. Jare sampe nang konku. Enggak sing digugu apane? Lah gak ngono. Jare kok nang mrene nang anakku. Lek ngliwati omahku mampir ibu nang omah karo bapak. Iya, mrono. Ibu karo Romo kadang-kadang ya tindak Jogja. Lho, romomu. Romo tambak. Ya Kok Romo. nyeluk romo tedak apa kene? Lho, gak- Tedak kroman ta? Pakai kelas bajul. Lah ya lah bajul lah. Kaya keluarga besar ngono Pak, dadi Romo ibu iya. ngono ya. Cek intelek titik. Ya sik anu tak kabari ya. Iya teman ya. Kan Ya. pengen tak Ya kabari. aja lali nek mrono mampira. Heeh. Njaluk-njaluk telesan ta apa? Ya isin Pak, Iya. maksud aku telesan. Ya. Ya kuduse lho, Pak. Ya kok wedhuse Balekno dia. lho, Pak. Ya tak balekno. Piro sih kok tak dol piro ya? Hah? Tak Lali tawakno petang polo. Lali. Kok piro iki? tak jupuk suawe. Hari 15 wedhuse balik maneh. Salah dhewe gak dicancang ya. Salah dhewe. Gak ngono gak oleh ya. Wis didol lah kekurangane jaluken. Iya wong iki dadi cek langgeng. Dadi sampe nyireni wong ya, Wong dadi iki- cilik peno ngono lho. Iya, dadi salah siji termasuk blacklist. Iya. Iya bener. Ya yes. Iya. Iya. Wah, anak peno iku ayo, Cak. Lho, kon iki ya apa? Kok gak dilebokno anu ae? Apa advertensi? Lho. Dilebokno pramugari ta apa ngarep ayu-ayu. Biyen nak kabeh tak lebono pramugari bagian kapal udara. Terus ya. Lah gelek-gelek ana kejadian runtuh-runtuh iku. Wedi aku. Lho, nyambut sembarang kadang-kadang masih ono ambene ya kecelakaan ono, Pak. Iya wong mati wis gak anu ya, gak kurang marga. Dhisik bojo peno turu ketiban gendeng ya mati ya. Iya lah, ya apa wong tepak pelingane. Kok kon iki padane. Ayo. Ya apa cetoke gak kari. Nyambut gawe ambek kon iki yo badhe mangkel tok kan. Kon nek gak duwe pekerjaan iku lho golek nang sawi samin. Bareng saiki tak jak kon turu ngantuk. Makane kon aja ngeropel-ngeropelan ta. Lah wong turu-turu ku dhewe lho kon kok ngalang-alangi sih. Mamula kon duwe jeneng aja jeneng Sokran Lin. Apa ya? Lin Kaspat. Terus iki mesti mundak. Iya kancane. Ana sing ngarani kon ngeli kaspat. Ana sing nyeluk balik pat. Teko doan sangkane wasepat. Wong kaya aku iki lho jenengku kuwi luas. Ya apa jenengmu? Lho bener Sapari. ya Sapari dari jeneng pasaran. Iya. Tapi luas. Kok iso luas? Delokno Sapari penerangan. Iya. Lumon kon Sokran penerangan. Gak ono. Gak Sokran ono. kanggo banyu ono. Iya. Ya apa nyambut gawe no pas Wis kanca dhewe ku wis waduh. rewel. Rewel sak jog bojo sing nyari. Iya padahal ya. Ya bojo sing ndi? Bojo sing nyari. Garep malor kok iso. Apa? Iki garep malor iki. Oh, mak bojo lawas ya? Iya. Gak cerewet ya bojo lawas. Ya barek mosok nek padahal tukang batik nek perumahan oleh mangan oleh ngombe ya. Iya. Iki ya apa bayaran 2.500 kuli. Tukang 3.500 gak oleh mangan nang njaba coba. Tapi oleh serawut desa. Iya, kon mangan pohon terus berondoli kon keran. Ah, kon iku pokoke sarapan. Nah, sing penting kan nyambut gawe ini hari. Kon iki. Ya. Bayarane kari-kari ae. Yo omah dimarekno ta enggak? Wis bae, gak dimarek le. Kon niku blonjone iku wis piro dheweke? Saiki nek nyampuri semen didik ae. Sing Sing akeh kapure. lah omah lah kata di setahun. Baba oleh Telepone omah ambruk. oleh setahun setengah cek kerubuhan wong. Iya. Kon niku wis gak beri kemanusiaan blas kon niku. Lah aku nyambut gawe kono. Dikuati ae campurane 6 6 siji. Mesti diku sing 6 iki sik apa? Lho, 6 iku semen, Siji. siji iku pasire. Ah nek ngono siji ambek 6 gledek. Iya.
Wah, ketok pasir tok kon niku. Ya apa mah gedhong ngono kok gak dikeki otot-ototan beli iki ya apa? Jebur iki ya ndelok utangan dhuwit ya. Gawe pager aku krungu. Endi? Ya omah. Iki garep apa omah iku? Kita bantu sepeda motor. Ngene. Lu cari kene mbek bos ya. Lu kok nana. Potongan 5-5 ae. Jadi ngomong ngono. Tuku sepeda motor sih oleh seminggu wis katote rusak. Iya, kaya ruro mesin sepeda motor. Sepeda motor ono ketote. Lah iya, kadang-kadang kan suarane mbet-mbet ngono. Iya. Jariku selaketir. Apa selaketir? Ngarani gusi ya busi. Wis gak maido sih pancen gak tau tuku kendaraan iki. Lah iya, tapi wong busi ku ndi wis ngerti kok gusi. Kran, saiki pada umumnya wong laut itu bisa jam 4 tuh, Kran. Jam 4. Iki dikon 4:30. Lah kok ngedusi anak itu tapi apa? Tak cara tusla dhewe. Kok ngedusi anak itu tusla. Kan iki tukang batu tak. Babu kan iki. Lho sing penting kan oleh tusla. Oh, sing oleh tusla. Saiki minggu iki jang iki nglembur. Kon nguras jeding. Iku bagiane kono dhewe, Kran. Tapi awak dhewe dikongkon. Aja gelem nek kon-kon ngusungi watu, pasir, bubuk ngono bagianmu. Lho ngusungi watu sing duwe omah tak kon ngusungi. Lho. Lah sing nguras jeding aku. Sing ndi Kaseman iku? Iya. Lho, ambekane krok-krok iki pisan. Gak apa-apa nek ngusungi watu gak apa-apa. Bab bajek mati kok. Alah kok iku. Kok gak siji gawe loro gawe tak nek Basman gak ono kon lak iku sih. Lah apa sih kon? Alah. Masa aku sih makili ha. Ngomong kamu kok. Aja ndongane ngono ah. Ya aja aku kaget ono setan adu-adu. Bonmu piro bonmu ya? Bonmu wis piro? Bonku mek 10. 10. Kok 6 dino bayarane piro? 15. Baraku 2500. 15. Ya 15 kali 5. 5. Lah kon 5, lah kon wingi utang aku 7,5. Loh, berarti kon balik aku 2500. Lah bulet pancen kok iki golekane bulet tar kan. Utang maneh. Kan iki opo sih kon? Utang maneh. Iki rodok ketel iki. Cari kok duwe lah, kok. Iya, kadang-kadang kamu dempuk barang ya. Mei iku soal 5. Alhamdulillah. Ono titik pangan titik. Ngono akeh pangan akeh. Iya. Entek lah. Tapi tukang batu ini kok sampai lali kira. Bae iki pegawai sing rutin nyambut. Kan garap kusen ya, wis kan genah kusen. Ngene, kusen iki tak garap gak gelem. Omong kamu sing genah lho. Lah ya. Kenapa kusen kon kerja? Aja pringi sendiri kon. Lho, maksudnya ya apa sih? Kusen iki wis tukang dhewe ngono ri. Lho, gak ngongkon aku. Kudu kusen iku, kusene lawang iki lho. Kan ana cak kusen dandane omah. Dandane omah. Oh iya. Kusen iku dadi londo panjenengan persis. Ya. Ora kusen balung bendo lah. Iya persis dadi londo. Kusen iku benakno. Nek kon benakno tambah suwi tambah budek kupinge rek. Kusen lawang kok kon iku. Iya. Udah saiki ta? Iya, cetok kari. Wis kok sing duwe kon tuku. Tuku. Apa sing duwe itu persai. Iya, ayo wis. Apes kok ngene iki. Kadung sial apes ya kaya aku iki. Wong sing ngarep tak rungono enak tak.
Kartolo ngepur ya enak wae. Iso dolenan gongo minum, sedolan sembarang. Bareng sing kari iki mah lho. Sing kari aku iki mah lho tabuhan opo. Saya gak ngerti tabuhan, ganti gending be. Iki lah gending legrek kae. Iya. Gending sempleh iki mah. Ngerti ya? Terus sempleh wong seyek iki lho. Ngawur ya jiat. Foto ngamuk. Aku ngerti nek kon mester. Ahli gending roba iso, ngrusak ya iso. Tapi kon gak ono gending kok ngono yo pantesen ae. Tak beli lulu pantes. Wah, arek kok karepe dhewe ae. Kok gak sungkan nang ningmu ta? Iya. Gati kok satuka. Ngawur ae. Ningmu wong blater nek ngomong tarter tapi gak iso. Ngerti ya? Wong kok ditau tukono kemejan ngono kok. Goblok iku. Pringisan nek guyu kok lompongan untune gak ono. Ya ciat. Aku dhewe bingung ngrasakno urip iki. Gak ngomong kuwi apa, kok ngomong kuwi apa sawangane kok dirasani wong bojo. Tapi repot nek bojo iku, gak enak ati titik ngono aku diusir. Kok terus jaba. Perkara mangan sak mangan yang ngono, Dik, iwake kok pancet ae. Sopo bae. Ambekan sih, wong ambek bojo kok ngerasani. Iya, Dik. Mbone gak seneng dilokno terus terang lah gak apa-apa. Eman. Eman barang. Iya, Rek. Lho, nek pancene gak duwe rasa eman karuane, Rek. Lho, aja ngono ah. Waduh, aja ngono ta Rek ah kene ah. Lah katene ya apa? Lho, zaman saiki banter-banteran tak playune. Nek bantere banter kon Rek. Nek bantere banter kon Rek. Lah iya. Ya apa Rek? Ambekan sampean ku mbok yo nyebut lho. Delokan tabrai gak karu-karuan. Iya. Sing ngadepan nang aku ndeloki delok. Mosok lali. Lho. Laline aku gak lali. Lah iya. Sing ndeloki brengos sampean sisian niku lho. Brengos sampean sisian. Lali. Ya apa? Kok iso kaya ngono? Gak ana kaca nduwoleki bingung. Lah iya. Ngaca nduk sumur. Kok gak kejegur? Lah apa? Ngoco sumur ketok iwak gadul. Lah sampean ya ngono. Iya. Sampean gak mangan ta? Gak mangan. Ya apa sih? Lah sampean kepengin iwak apa lho? Biasae aku nek mangan niku awak wis tuwa, untu wis goyang. Mangan sak ngombe kudu barang anget, ngerti ya? Oh, njaluk sing anget. Iya, sing anget. Ah, ya karuane, engko tak Iya. golekno obong-obongane boto. Ngono gak kurang ajar kene iki. Lho, kok kurang ajar ya apa sih? Ya apa ya wong lanang kek dipakani boto lho. Rumangsamu lho ya apa sih kon iku sakno? Aku iki lak wis gak kurang-kurang ta Jawa mbek sampean. Iya. Sampean njaluk apa ae tak turuti. Tapi kon golek purik ngono kok kon. Lho. Apane? Tak kandhani. Apane? Kon golek moto golek purik ngono Lho. kok. Apane? Iku ngono lho. Porek iku lak senine ta, sawangane. Ada. Alah, nek aku mari porek sampean yo glibet ae ngono kok. Ngonane nglipet aku butuh. Ngarep omah kok tak lerekno iki sawangane mantra. Gak tak lerekno. Wis salah kok siji ambek aku tukang-tukang siji kon. Lho, ngene lho anane aku ambek tukang-tukangku api. Ngajeni. Iya nyambut gaene cek sregep. Iya tapi kon nglipet ae kok sapari kon. Temburuan ta. Ya temburan ngono arek gosong ngono kok. Apa kan iku? Aja ngomong ngono lho sampean. Cari, kamu bela cari. Cari, sampean ada cari. Ya gak apa-apa sih, bapak. Aku liwat tuh iringan gak aku tawani blas. Lah balik nawani sampean ya bosen. Lho, bosen. Kok bojone bosen. Oh, tuwek wong ele. Lho, Apa? pancalane. Ora ya takno. Apane sing diomongno sing enggak. Sampeyan kok jadek temburuan, wis Iya. kowe ayo sing rukun. Karepe rukun karepe. Lah iya. Wis anak-anak ya putu-putu. Lah iya. Oh, sapa kon apane? Sampeyan ta, Cak Sapari. Lho. Ya kamar mandi ketek pedayawane. Bisa nikah karo omahku. Rusak karepe iki. Temen. Kok enggak keliru ta kok ini? Iki kono aja mepet ae. Apa-apa wong mepet bolo dhewe ae ya. Dhewe ya. Heeh. Semene wis entek yuk. Oh wis entek tuku
tuku wae, Dik, tuku wae. Jaluk dhuwit, Butuh dhuwit piro sih? Butuh dhuwit Ya piro? wis gak akeh ya 500 ya. Wis gampang kok ngomong aku, gak usah ngomong. Semene dadak. piro 500? 500.000. Heh? 500.000. Wah, keli. Apa kan? Loh. Jadi TV kan. Apa kan? Jadi TV. Lho ngene lho, Cak. Ya, Dik. Nanti kacak ya, Dik ya. Ya, Dik. Aku sabit. Cak, kebutuhane lah akeh ta, masa semen tok. Watu. Oh, watu ya ya. Boto kurang. Lho sing ngadeg kan butuh watu maneh ki. Kakak iki wis kanggo slup iki. Oh iya. Kanggo nyambung irung iki. Hei. Kenyambung irung ri. Lha iki ana irung-irungane ta, cocet iki. Iya, tapi secati domongno irunge ri. Perasaan sing duwe omah. Tekel tuku keren, tekel. Tekel milih si putih jarine. Wombong lho putih sing ngomong. Iya. Oh iku sing marmer iku. Iya. Iki borongane piro njaluk marmer barang iki? Lho nek isa ya ngono, Dik, Iya. sing apik omah iku, aja sing elek. Nah, sementara ya meja kan didadali. Lho, Marmere dijopo. Kok niku wis ikut tok. Tak sasakno tari bondan malih. Kan kan. Kan iku tukang tang rusak. Oh, peringisan. Agakno. Iya, Pak. Kono cuk ngomong-ngomong nek tuku sepeda motor. Oh, keren iki ono sing siapa sing tuku sepeda motor? tanggo dhewe lho yuk, tanggo dhewe Lho yuk. siapa? Ngomong lho. Ya. Gak enak atiku siapa? Oh, keren iki lak tuku sepeda motor maneh ta. Temen ta? Iya. Sepeda motor apa iku? Sepeda motor wedok iki lho. Lho, tegese ku aku ngerti lho aku. Bebek. Ngomong mbak aku terang-terangan. Iki lak wedi bisa. Apa iku kok tetek sampean umek lha apa Kang sampean kok umek iku? Apa? Lah kau umet maneh kon ngejahi telone safari ya. Telone safari kok jejet kok ndukno. Ambekan saya gak ngono nih. Ana wong ngomong tuku kendaraan sampean kok bingungi. Kok bingung gimana safari lu megah safari lu. Kayak apa iki tembok wis mumet lho tembok. Iya wis keliling ya. Apa digawe ngene ae kok jeding ngene. Oh, ngawur ae. Lah koyo kolam puliane udan. Lah ya apa terus ta Aku enggak? durung munggah darung ngene ae. Dukure gak dek pian. Heh? Mati kok kon wadik Ana pian. gak pian ya apa sih? Lah dicoloti anakmu ngawur ae kok iki. Kak ngono kene bocor lah karo ah. Karo-karo perlak ae apa? Perlak. Ditutupi perlak ae. Praut to ah. Sana trek dhek. Ngawur ae. Kon seneng ora seneni Lah kon. keuangane wis entek ngene lho, pasti apa? Kawan tek dhuwitku sik tebel, tebel. Nek kurang ya ngomong. Ngomong. Ngomong iyu ae. Iya, njaluk aku. Gak ngono piyumu ah. Yayu. Iki pasire iki wis kurang 3 truk iki. Gampang, sing penting saiki aku ono perlu titik nang awakmu ya. Iya. Rungokno telingamu ya aku ngomong. Ngono lho. Ngene iki apa telinga-telingan. Kok kene kudu kenali jajar sing wedok. Tak nek ngomong mbak aku pura-pura ndubleki kon niku. Lah terus manggon ndi pancen nggone sakmene kan? Lho iya tak cok mepet ngono, tolong aku. Rada ado ta. Oh, boleh yumu celonoan wingi. Aduh. Kalau ini lho, Ya apa? ya karepku iki ya, tak sarana kon mesisan ngono lho Oh, timbang iki pakai aku ta. Dikekno ya sing kon ngodakno. Gak tak kekno. Omal sing arep kon sih. Iya. Kari kape ndukur durung. Lah aku iki arep pesen balungan. Ngono lho. Oh. Sisan ngono. Sisan gawe ngono ri, Ran. Kari balungane. Iya, balungane. Wis sarana sokren ae. Tak sarana kon. Nek kayune apa kayu ulin ta? Iya. Sing apik ya dipaku bengkong kayu ulin. Lah tetek paku. Nek ndelek tetek paku ta ya. Lho, sing bengkong nggih paku jitokmu kok. Ado lho kayu ulin golek ado. Pringgisan adakno. Sing genah ngono lho ngomong iku. Sure kayu. Awet. Wani randu. Ri. Cuman kelor. Wah, randu ke klompen ri. Wah, kayak teklek iku. Kan gembuk pakonane. Gembuk. Lah kayu gembuk gegermu kono. Ya iku nek gak ngono ae lho, nek gak meranti, ya ta, kamper, Ya. suren. Sing apik ulin iku mang. Aja ulin iku aduh. Iki bali papan. Lah iya, ulin kok bali papan kok. Aku kari rong dino lho kono. Gak usah kayu biasa Wis kayu biasa e. Sapa jare aku ngono ya? Dorong awakmu golek kayu sing ana telutune. Nah, Tanpa disolar. ah nek ngono aduh delek sing ana trotone ku. Iya. Iya, kayu karet iki, kayu karet. Kayu karet. Jarak nih. Ana telutune ya? Iya, jarak. Iya, gaene nembel icekmu. Aduh.
Aku nate wele telu-telu. Wah, Aja. Oh, cek kuat. Ngomong iku sing genah. Iya. Kok begejekan. Kayu sing wis garing. Nah, Ana telutune jek teles yo. Iya. Lah iya kok lagi digalang dipelan sih ngono. Pin. Iya. Teko rego tak sarana kon. Lah saiki butuh dik piro kon? Heh? Butuh dik piro? Biasa kan 200 aja. Heh? 200. Lho, iya. Jaluk kono 500 kene 200 malah 700 lho. Kon njaluk kono dhewe njaluk kene. Kon aku gak jaluk blas. Gak ngono modalmu kok cap jiki ngene modal. Kok dhewe-dhewe ngene sih. Lho pun nek karo undingan kok wedok kan gak enak. Iya tak rundingan. Kok njaluk aku. Lah Iya, duit iya. Saiki benae ya, Cak. Heh? Benae Iya, 200. iya njaluk jumu kono kok gawa duwike ya. Ayo melok yuk. Yo ayo. Oh, karo. Iki bojone kok ngawur. Ngawur ae tak karo. Karepku cek ero kok tuku aku dhewe ya gak enak kok sangan aku iki Ya apa. bener, Iya, iya, bener. Kon ngomong ayo melok ayo engko bengi disengkur aku jan. Iki melok ae jan iki. Yo enggak nyaksekno tok, nyaksekno. Nyaksen, apa nyaksen kayu? Balungan aku wedok nyaksen. Kandhani sampean nek wong wedok melok iku tukune oleh murah. Ngirit. Lho, tak melok mari. Ya melok. Nek kapan pae sayu. Ah, pae sayu. Tambah murahan maneh. Iya mek ngletek kok bisa ngono lho. Kono iki pancet temburuan kok. Perlu tak banting kaponku. Wong bojo dakuran kok dagangan ngono. Ya wis kan. Ya lho. Guyon, wong guyon. Nih, nih, Iya duit ya. Kita jekokno. Iki apa tak gawa? Kresek. Sampeyan iku lho apa iku? Oh pura-pura. Oh lambeku kresek. Wis gawa. Iya ya. Ya wis. Wis 200 ya. Iya. Wis gak nganaki, Kurang gak ta nganaki. iku. Kono lah pada nganai barang iku ngawur. Iki ditangno aku ta. Lho diutang lho. Kanggo tuku balungan anakno. Oh, iya. Balungane omahe iki lho. Ya budal ya. Kapan teko kon? Ya ben dawa. Oh ben dawa ya sik lek arep putuse dawa ni. Iki kadang bedo mari. Apa? Lek mari-mari omahe. Oh, segera ta iki. Ya segera iki engko dimarahi nang rekaman e. Aku turun ndi? Ya iki dimarahi. Oh. Iya wis. Iya saiki ya. Budal ya. Ya yuk. Yuk kok Dek. Kok nyeluk Dek. Kasihan nak melok Saparina. Melok pisan teluk dik Lho, pisan. melok ya gak apa-apa sih. Oh ngeteke kon niku. Melok tok kate lapo. Ya apa-apa rong dino tak ulin maneh pas. Wis iki mau kok gending sengkleng. Wah, kabur ae. Ayo budal. Ya gimana? Waduh, Lasiana. Wis Apa? jatuh ati nguntal ati ngemplok ati goreng ati. Atine sapa? Tidak bacok gegermu kono. Dadakno. Sampeyan niku wong urip ku enak guyon, gak gampang gede. Iya, guyon-guyon tapi menyinggung perasaan. Alah, wong atase disenggung ngono. Ayo masuk. Masuk. Masuk nang ndi? Aduh, masuk. Enak ngono, kon masuk. Ya wis aku masuk. Masuk. Aku masuk dhewe. Panjene pasaran saiki ya sepi banyak. Sebab awak dhewe melok pasar sore kok. Kok pasar Blauran rame. Pengarane kartu oleh mah gak bener temen rek. Urusan jaran malah nang jaran kepal. Tambah gak karu-karuan. Nuwun. Siapa? Sapari. Ren. Iki wong wis dadi ta durung kan? Kon wong wis wani ngomong ngene ya wis dadi. Lho delokne kok peteng padha mbek aku. Ku pancene potongane mesagi. Delok nae, nek wis iso ngoceh gentilang ya. Wong wis dadi kok jare. Oh, cak blontang. Iya. Kok nek omah, Cak? Iya, kok dekem ae. Iya wayahe anggrem kok. Kon iku ya apa kon iki? Ya Kon iku wong dindekem-dekemno. Lho gak ngono kok lungguh ae kok gak keliling-keliling ndolek obyek-obyek. Iya, biasane nang nggonku, biasane kon sokran barang. Secara kebenaran iki mang ono omah. Ngono lho. Biasane gak tau ono omah ku. Ya wis obyek. Yes. Iya. Ngono. Tenaga penuh saiki yo mali sehat ya. Sehat ya apa? Awak koyo bekengke kok sehat kok. Gak ndelok babar. Gak kok tambah koyo Tambah apa? profesor. Wong profesor lah wis tuwa. Iku Sing kok. kenek lak pilingan dhisik. Kok niku gak ndelok rambut. Akan pikir no ya. Iya pancen mikir setiap harine iki sing penting. Iya, iki mang aku rene mbek soker mau perlu nih, Cak. Ya cuma mampir tok ta. Lho, wah, ala apa mampir tok iku? Aki ado-ado peno tak parani iki jane aku ya perlu. Ah. Iya. Dadi nek ana rejeki titik ngono ya peno tak dumi, Cak, ngono lho. Iya, kon kebeneran kon rene ya yumu gak ono omah. Nang ndi yu? Hah? Yu nang ndi? Tak kongkon anu nyingkir. Aduh, Wah, senono. kono kok bojo Nang kok. pasar ya mene takon yumu. Oh. Nang pasar. Setai kon perlu yumu apa perlu aku? Ya perlu bener. Iya. Nang pasar lah aku. Hah? Nang pasar. Ya golek bahan.
Ora Bukan, kok dah. ndolek bahan. Ya biasae lah ya blonjo ta. Oh, ya blonjo. Gak wong takon Gak kulek anjir. Hah? Gak nyambut gawe anu dagang-dagangan ngono. Biyen dagang. Kulaan apa biyen? Biyen kulaan kain gelek-gelek dinggatno wong ya. Saiki akeh gak kena dipercaya. Iya, sembarang iki walas-walas Tapi yo gak kaberi ngono-ngono iku ri. Ya aku dhewe kok iku. Ya kok dhewe. Mosok sepi-sepi enak omah ngene kok. Iya biasa nek yamene mari ngomong rong kecap telung kecap kopi teko lan. Oh. Iki nang rene wong bojone gak ono. Kono betul kopi dah? Hah? Betul kopi bener? Mestine aku ingin nari Kan kon kan lah nggawa cun. Apa? Kon lah nggawa cun tuh kopi, Bang. Kan. Lho, topi wis rusak. Top. Topi. Kopi. Kopi kon gawe topi. Kon sakno tempilir ta ya. Ngene lho, Cak ya. Iya apa ya apa. Iki mang aku lah Nyambut gawe nang nyambut gawe nang gone jeragan dhewe ku ta. Oh sik pancet melok iki. Iya, ya melok iko ya jeragan sing iko lah wis ta iko. Ya kawani ngomong aku. Arek sing berunge lah. Iya. Kok kerasan kon barang? Wah, saking gak ono Cak. Jane ya gak kerasa. Iya. Tapi ya kerasane ndelok sing wedok. Iya, rapi. terpaksa dhewe. Terpaksa ndelok sing wedok. Dadi kon mantep sing wedok timbangane sing. Iya. Mantep iki ngene Cak Blondang. Mantep sing wedok nang awak dhewe iki ya dianggep koyo keluarga. Ya, kayak dulur dhewe. Dadi nyambut gawe ku gak dipres nemen-nemen. Tapi nek ndelok sing lanang kudu meresah ya. Lanang iki. Ganas pokoke sing lanang iki. Duh, Lah kon njaluk tolong safari apa? apa? Sing lanang kon mateni. Kok niku? Wah, lak male urusan malian. Oh nyambut gawe enak-enak ya kabeh iku. Iya. Ya. Tapi kebacut sik ngongkon iku, sing lanang iku. Iya. Nyambut gawe tukang batu engkon ngedusi asune. Lah mosok pantes sih. Ngono sakren ya gelem ae. Gelem aku lek duslah. Lah pendaftarannya biyen ya apa sih? Lho Ya. gak melalui pendaftaran. Nyambut ngono ae daftarane Nyambut piye. gawe harian tukang batu lho, Cak. Gak melalui depmaker. Waduh, Kok padahal luar Jawa. ya nyambut gawe nang gone apa? Nang gone iku kantor tak ngono iku. Ku nyambut gawe nang gone Iya. kuli tukang batu ae. Ya wis utunono saiki tolak penggawean repot ya nanti. Tapi Heran gampang. iku Nyambut gawe nek gone iku mesti ono ae penggawean. Ono. Ya apa? Ya, Engko ya wis api-api ngene ya. Heeh. Sing lawas ki tak dodosi. Iya, botol tak dodosi, botol ini lak lugur kabeh ya. Itu kabeh Dikok kene ndek. Nyambut gawe wis. Under hutan pokoke. ambil oleh akeh. Iya. Gak perlu didodoti. Ya apa? Omahe robono. Cek tambah oleh akeh hasile. Kayak ketorone nemen. Nek bojo ku lah gak ketara. Iya. Iku termasuk nitili ta. Iya. Detail-detail. Gak apa-apa, gak ketara. Cagak bener-bener kok ngene-ngene ya. Gaji. Tak gaji. Mari tak gaji tak cet. Lah gak ero ah. Gak ero. Dituntut cet. Iya. Mari ku disendani robo. Pikir ae kerubuan. Kerubuan. Iya empere. Lucune. Menen-menen ana wong nggarap omah tak kandakno kono ae. Iya. Dadi cek utuni ya. Iya nek aku pesen apa-apa ya tak balo peno ngono lho. Iya bener. Tapi ana komisine lho rek ya. Iya, pokoke kerjasama lah. Boy. Iya, lah terus maksudmu? Iki butuhno balungan sing kuat. Lah peno tak kongkon ndolek balungan dhuwit 150 iki gowo. Gowo tok. Lha iki menapa tali Oh ya? digawe tali ta. Iya. Iya lah kok soalé rego, sampean kula iso pitungan dhewe ame jeragan. Pokoke ya tali iki nek penuh sampe Melayu ya polisi teko ngono lho. Kok ini maling ngancam rek, ya? Ya Gak. wis tak urus, nek perkara balungan aku tanggung. Iya, tapi njaluk sing kuat jare. Lho, aja kuwatir. Iya. Tanggaku lho. Tak kei balungan. Iya. Sampai mati sik ana balungan. Waduh, apik nek ngono ya. Wis ta. Nah nek ngono wis kesuwur, nek ngono Cak Blontak iki wis kesuwur. Usaha-usaha balungan iku pancene temen dolek Iya, iya. pilihan. Pokoke dhuwit iki rekenen Cak ya. Iya, 150.000 oleh piro terserah sampean. Iya lah engko perkara ndok kono engko tak disutir dhewe. Heeh. Iya, lah sing elek lah apa tak kirimno. Iya, pilih sing apik bisa. Iya. Lah kok pernah butuh piro? Heeh. Regane iya. Iya, iya. Engko pitungan dhewe nek kono. Tadi iki apa trimo perangko ta ya apa? Kok wis gathik wis. Wis kadung ngono kok Kadung pitungan dhewe ngono, nek kono. kok percaya. Lho iki nah, tak kirim, artine perangko iki wis teko kono. Oh, ngono ta. Oh, tadi sak kendaraane ya. Lho iya wis tak tanggung wis sisan. Lah ya kok pitungan kendaraan ya ngomong Gampang, dhewe. Iya. Heeh, lho. Nek ngomong aja ambek sing lanang. Iya. Sing wedok ae. Gak karo-karo ta. Loh, sing lanang iku pelit iku. Kebetul pernah ditengging. Ya apa sih rek? Dadi aku iki merono
kudu metuhi sing wedok. Wedok. Ya nek soal rego iku lho ngomong ngono wis wedok. Gampang. Lah ya nek aku merono, Iya. nek sing lanang sik nunggu sing wedok. Lah kapan mlebu? Lah gak mlebu aku. Entenono meseme sing lanang. Engko nek kapan sing lanang mesem penuh mlebu. Nek bakal sing lanang adik. Iku Aja mlebu dhisik. Nek sing lanang nek sing lanang aja mlebu dhisik. Apa sebabe? Apa? Iku sik watu. Engko nek kapan mesem Nah. mlebu iso Mlebu. ngomong. Entenono meseme. Lah padahal aku mbrono kono gak mesem-mesem. Lah sungi mopet opnama ngono-ngono. saya. Hah? Duit iki tampon. Duit iki tak terima 150. 150. Nggo balungan tak Wis angkat ya rono. kirimen rono. Ya, Tapi Mbok. pilih sing api-api. Iya ya gendeng ta. Ah, kok nek gak percaya gawon duit iki. Gawon Percaya. Cokronya ngono. Aku gak enak lho. Iki secara gak langsung curiga kok. Gajah Wis sepurane lho, ya. gawon ojo ta. Temen dah. Tak gawa kabeh ta. Temen dah. Gawon satu sing saya tak sini. Kak wong sik durung oleh barang ya pun njaluk 50. Lah ya kok koyo gak percaya bare aku. Lho soalé wong iki jeraganku, iku percaya ambek aku. Apike. Elek apike iku Lah. pilihan itu percaya ambek aku. Wonge mampu ya. Ya aku lak percaya awakmu bare sapari ta. Iya. Napa aku minta duit 150? Piro akeh duit 150? Iya aku percaya. Hah? Amben ki lho tukune. Gak pernah turun di. Bapakku klesetan duwe lemah. Oh, men kari situ didol Kok hisan. gak percaya kok niku. Wis ta. Wis saiki Sok kuatirku tak kirim. kirim ya. Iya wis. Wis ora alamate. Lho ndi alamat. Hah? Mamula dodono ta. Wong gak jelas ya ngene lho malah apa Alamatnya kok. kan lali ya kan? Gedung Turi. Gedung Turi ya. Gedung Turi. Gua tak kirim rono engko lah ganduk kono. Ya wis Gedung kok Turi. kirim ana wis. Montore iku aku nyawa lho. Iya ya kok pitungan kok kono. Engko umet-umetan nang Surabaya. Ya nek gak tabrakan. Ya wis ya. Ya, Wis kirim. tak kirim lho. Gedung Turi. Kang piro? Mlebu. Wis sak ganggange. Dilebokno kampung. Iya. Ya montor iku. Kon seneng nek supire ditawur wong. Oh, kon. Ya ono embong ae, Cak. Ya wis. Saya bareng kan ambek pun dolek. Status Iya, iya ya. Ya aku terus golek. Ayo, bisa. Ayo. Ana tamu rupane sapa iku? Oh ya pesen aku wingi. Wis Oh. Pak ya. lho. tak pesen wis engko Wis teko ta? dilungkas teko wis. Endi? Ya kok dilungkas. Tapi api ya. mburi. Mburi. Lak motor. Tapi kuat balungannya ya. Heh? Kuat balungannya. Oh pilihan kok. Oh ya wis ya. Wis kok ngomong ke dhewe. Lah, Hah? Lah iki seragane. Iya. Ya wis ngomong. Oh, Monggo sampean mriki. Sampean ta sampean. nggih. Nggih, mpun enten. Montore gak iso dilerekno. Yo, Sekretari sapa? Sing nyopir sapa? Gak iso leren. Motor gak iso leren. supire ono. Iya. Kernete nggawa kuncine kok. Wis, tapi wis leren. Wis leren. Lah kok iso leren? Kabele tak ujet-ujet. Oh, slep. Lekono. Wis. Anu sok ragan. Aku tak ngurus motor leren. Tak ngurus motor gak iso mlaku. Urus balungan. Pon niki napa? Wis. Ya. Iki tak Mas. Empun nggih. Pun. Sampeyan anu nggih tak blontang nggih. Nggih bener. Nah, nek empun pundi oto mriki. Sampeyan kita mriki. Lho, sing angkat masuk kula. Dijake latar ae kono lho. Sampeyan sarap latar mawon, nah diitung sing genah. Perkara sampean dekek latar. Sampeyan dekek turun urusan sampean. Lho, lah masa cukup dekek turun. Latar ya, latar. Mawon. Tak delok dulu. Tanah sowong lho, Cak sebelah. Tak delok dulu. Lah nek Lho, cepetan. ngene gak api. Api-api, Cak. Pilihan ya. Pilihan kon tak tuturi apa? Balunge badak. Kuat. Arek. Arek. Apa? Wah, jelas iki. Yang ladine Sokran Sapari. Siapa? Dadakku malah pesen balungane omah. Dadak kok dikarung mang balungane kiri. Balungane kucing. Balungane badak bajul. Iku apa iku? Sing badak kuat, sing badak. Wah, sing badak kuat. Maksudnya balungan itu balungane omah lah kok kenal balungan
balung-balunge kewan iku. Lho kok nak mekas balungan ta? Kete balungane omah. Lho kok mesti muni omah kok. Oh iya apa ning kene iki? Jane mekas balungan. Iya kan. Kamu lho kok nek gambari sing mateng ta berarti. Tak kono sampean. Iya, apa? Mang guneman ate ana omahe. Lah gak ono pesen balungan. Iya. Lah wis dikai balunge badak. Oh balungane omah, awale aku sing Hop, rugi. hop. Persoalan iki meningkat kisah hukum, mboten trima kula. Iya, mesti dihukum kon. Kulo malah ngebesno aku. Ya apa iki dihukum? Wah, blontak iki. Yo, lambene tipis kok selop. Nek nonton cemplak-cemplung. Oh, Lah sing dihukum sapa? sebab iki penipuan lho, Cak ya. Heeh, iya. Aku lapor polisi, teko kantor polisi mesti diucut. Jadi diuyuk. Wis ngene ae saiki tak tanggung Dihukum, persoalan yo. iki. Kok wis aku sing ndolekno kayu, engko dhuwitku wis. Lho, Sampeyan tak? Dhuwitku. Antara ki ya, Kran. Minta taro ke dhuwitku. Oh, balungane omah kae balungane kewan sakmono akeh lho. Diambon-ambon apa ini? Lah terus balunge tak gawe nang ndi?